Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kula ibu antos dumugi peringatan Rojabiyah mangke ngaos Ahad Legi sakmenika kaliyan sepindah malih nggih menika Juli tanggal 23 ingkang kula maksud ngantos Rojabiyah lho nggih, mboten berarti bar niku prai mboten. Dados ngantos dumugi Rojabiyah mengke tasih menangi Ahad Legi sepindah malih. Nggih niku tanggal 23 Juli. Mengke Rojabiyah niku tanggal 7 Agustus utawi tanggal 11 Rejab. Mila putra-putrane ibu-ibu ingkang badhe nikah, ingkang dereng didaftaraken enggal didaftaraken. Begini waktune ndamel jas niki kantun kinten-kinten saulan punjul kali dosa dinten. Nggih, saulan punjul sedoso dinten. Nggih. Ingkang dipun daftaraken monggo enggal didaftaraken. Niki sing daftar mantene mun enten 18 pasang nggih. 18 pasang. Dibatasi pinten monggo disiapaken sampai 3 doso nggih. Tesupawi jenengan daftar niku tasik disiapi malih kawelah kalih 18 pasang malih. Niki tasih wonten 18 pasang. Ngenten sing usul rondo nggih pareng yai pareng. Niki sing daftar niku tebih-tebih enten ingkang saking Kalimantan, saking Nganjuk, saking Sarang. Nggih pengikut pengaosan malam Selasa. Mila menawi ibu-ibu ngrasakaken daftaraken putrane enggal-enggal. Para ibu, kula ngapunten mengke jawab pertanyaan kula cicil. Pertanyaan sing masuk niku sementen niki kathah. Terus mengke kula cicil mboten mungkin kula jelasaken sedaya mboten mungkin. Iki mengke kula jawab sebagian. Enten mengke sing jawabane rodok panjang. Niki penting sanget kangge amalan kita. Nuwun sewu, pertama niki sing kula jawab niki saking ibu kelompok tambak beras. Pertanyaane ngeten, mohon bertanya Bapak Kiai,
tentang sholat awabin dan sholat taubat. Niki saya sangat pertanyaan niku sing sae pertanyaan sing iso dilakoni nggih. Sing saged dilakoni ganjarane gedhe niku sae nggih. Aja pitakon terus pundi yai hukume bayi tabung. Niku nggih sae jenenge ilmu. Tapi niku namung sekedar pertanyaan dan pengertian gak kenek dilakoni. Apa mau dilakoni nggih kita mboten mungkin nderek-nderek bayi tabung. Iki pertanyaane saya tentang sholat awabin. Mohon penjelasannya dan apa fadilahnya. Para ibu kula mukadimai amalan sedaya niku metu fadilahe. Fadilah iku keutamaane paedahe napa. Niku enten fadilahe, enten faedahe menawi oleh nglakoni ikhlas. Oleh nglakoni ikhlas. Nek oleh nglakoni mboten ikhlas nggih mboten metu fadilahe. Kados dene kula nate ditakoni yai wonten Majmu' Syarif niku enten keterangan nek badhe asar maca surat Waqiah ping sementen rezekine deres kaya udan. Lah kula kok pancet seret mawon yai. Wah niki soalé oleh nglakoni. Oleh nglakoni mboten ikhlas. Nglakoni sing ikhlas niku dos pundi to Pak Yai? Nglakoni sing ikhlas niku mung krana Gusti Allah, mung pengin cedhek kali Gusti Allah. Oleh nglakoni gak angen-angen ganjarane nggih mboten angen-angen paedahe. Lah nek nglakoni ku angen-angen paedahe arep-arep ganjarane niku mboten ikhlas nggih. Pokok ngamal niku lillahi taala. Yo mbuh niku salat, ya mbuh niku poso, ya mbuh niku sedekah, sing penting mung lillahi ta'ala. Mboten usah krana iki krana iku mboten usah. Nek krana iki krana iku berarti niku krana imbalan. Nek krana imbalan niki jenenge mboten ikhlas nggih. Lillahi ta'ala. Kula takon Ibu, panjenengan menawi niat zakat tes pundi? Nawaitu an ukhrija zakatal fitri piye? Lillahi ta'ala. Ngoten? Nggih. Napa lil surga? Boten. Nggih. Usolli fadhdhuri arba'a rakaatin lillahi ta'ala. Boten lil jannah ngoten? Mboten nggih niku nggih. Dadi nglakoni sembarang kulillahi taala, lesane muni lillahi taala, atine yo lillahi taala. Pun menawi ikhlas reh nglakoni niku fadilah niku teka. Nek mboten ikhlas fadilah yo ora teka nggih. Niki kula waca hadise nggih kula mboten jawab jawaban kula dhewe iki Babnu Nasrin an Muhammad ibnil Munkadir. Kanjeng Nabi dawuh Kanjeng Nabi
Man shallama bainal maghribi wal isya fa innaha sholatul awwabin. Sapa wonge sembahyang ana ing wektu antarane maghrib lan isya, iku diarani salat awwabin. Iki dawuh Nabi niku, man shallama bainal maghrib wal isya fa innaha sholatul awwabin. Sholatul awwabin. Salat awwabin niku pinten rakaat? Nggih, kula nate pikantuk ijazah saking guru kula. Niku namung kalih salaman. Nggih. Kalih salaman tapi surate dawa. Nggih. Surate dawa. Kalih salaman niku berarti sekawan rakaat. Ba'da Fatihah maca surat patang rakaat niku wacanane padha. Ngene niku bar maca Fatihah maca inna anzalnahu fi lailatul qadr saktutuke ping 7 ditambahi kul huwallahu ahad saktutuke ping 7. Nggih. Niki tiap-tiap rakaat. Tiap-tiap rakaat niku bar Fatihah sing diwaca inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr ping 7 ditambahi surat Ikhlas ping 7. Niku tiap-tiap rakaat. Lha upami sanes niku nggih pareng yai pareng. Saman milih sing cowendek ya oleh. Seneng cendek napa dawa? Lho. Jawabane kok seneng dawa. Nek sing cendek nggih rakaat sing pertama qul ya ayyuhal kafirun nggih sing cendek. Rakaat kaping kalih surat Ikhlas. Nggih monggo mawon, monggo mawon. Nun? Oh, mau diterangne ngono kok. Antarane maghrib isya. Jadi wong sing salat sunat antarane maghrib sampai tekan isya iku diarani salat awwabin. Nggih, kula pikantuk ijazah saking guru kula namung kalih salaman tapi wacanane surat dawa inna anzalna ping 7 surat Ikhlas ping 7. Monggo pengen lakon niku monggo. Terus niki enten hadis diceritaken saking Abi Hurairah man sholat ba'dal maghrib sita rakaatin lam yatakallam fima bainahuna bisuin adalna lahu bi ibadati sintai asrota sanatan. Niki fadilah niki Bu, niki fadilah. Fadilah niku keistimewaannya apa? Ganjarane apa? Piwalese apa? Imbalane apa? Niku jenenge fadilah. Lah nek Nur Fadilah niku anak sampean. Nek anak sampean niku Nur Fadilah. Niki fadilah iku ganjarane. Dawe Kanjeng Nabi sing diriwayatno Abu Hurairah, sapa sing sembahyang sak badane maghrib 6 rakaat. 6 rakaat wau sing kula aturaken 4 rakaat
tapi surate dawa-dawa. Mergo ambal ping 7 niku ora dawa. Ha niki dawuh Abu Hurairah nyeritaken dawuh Kanjeng Nabi mboten nerangaken surate apa. Nek mboten nerangaken surate apa nggih sak kersa. Sak kersane jenengan ina angjana nggih monggo. Qul yail kafirun nggih monggo. Pokok sing paling dicintai wong niku qul ya ayyuhal kafirun. Kali qul huwallahu ahad niku paling dicintai niku. Soale napa paling gampang nggih. Ganjarane nggih kathah jok sembrono. Sampeyan kok sembahyang kok kulhu terus lho sembrono. Maca kulhu sepisan nilainya sama dengan membaca sepertiga Al-Qur'an. Wis anu milih sing cendhek wis. Cendhek tapi ganjarane kathah. Jangan maca kulhu ping 3 niku nilainya niku sami kalih maca Quran sak hatame. Mulane sampean maca kulhu dawuh Kanjeng Nabi sapa sing maca kul huwallahu ahad sak tutuke saben-saben bar salat fardu diwaca ping 10 iku besok nek mati njaluk bojo pira wae diwehi. Tapi wong lanang niki mboten umum. Sing umum sapa wonge maca qul huwallahu ahad sedina sewengi minimal ping 100 iku nek duwe utang disauri Gusti Allah. Lah iki cocok iki. Soale ana utang iki lho. Iki cocok iki, cocok iki. Tapi ya sing ikhlas maca kulhu nggih nyaur utang. Niki mboten ikhlas jenenge. Bu. Kanjeng Nabi niku nek enten tiang pejah dijak nyalati janazahe niku mesti takon duwe utang apa ora. Ngoten nggih. Mesti kapan dijak nglakoni disuwuni nyolati jenazah mesti Kanjeng Nabi ndangu ku takon diutang apa ora. Gadah ya Rasulullah bondo tinggalane cukup kau nyaur apa ora. Wong nggih cekap ayo nyalati. Enten tiang pejah malih Kanjeng Nabi disuwuni nyolati. Takon diutang apa ora. Gadah ya Rasulullah tinggalane cukup kanggo nyaur apa ora. Mboten. Wis saiki keluargane ana sing gelem nyaur apa ora. Nggih ya Rasul wonten. Kula sanggup nyaur. Ayo nyalati. Dan malih tiang pecah malih takoni. Ternyata tinggalane ra cukup kanggo nyaur. Ahli warise gak sanggup nyaur. Wis kono salatono. Kanjeng Nabi mboten kersa. Nggih. Mboten kersa. Saniki kok enak wong utang gak nyaur. Kok enak temen. Niku berat besok tengah akhirat nggih. Terus pernah Kanjeng Nabi disuwuni nyalati jenazah. Takon bondone cukup kanggo nyaur? Mboten.
Keluargane ana sing sanggup nyaur mboten, wis kono salah tono. Lah ku akhire malaikat Jibril mandhap, malaikat Jibril mandhap nggih. Ya Rasulullah, kula diutus Gusti Allah matur panjenengan napa Jibril pengen dipun utus nyalati jenazah niku. Loh Jibril duwe utang gak disaur. Malaikat Jibril niku terus matur, sampun kula sauri ya Rasul, pun kula bayari. Piye Jibril yang membayar? Kula macak tiyang sing utang niku, macakku mendo-mendo. Kula rupa tiyang sing utang niku mara dateng tiyang sing diutangi, utangi kula bayari. Masya Allah. Terus kanjeng Nabi takon Jibril, tiyang kok gadah kehebatan kados ngoten sampai pengen campur tangan nyauri utangi niku nopo amale Jibril? Amale ya Rasulullah saben-saben dina ora kurang maca surat Ikhlas ping 100. Ngoten niku catetono. Aja dicatet tok. Aja catet tok, lakonono. Wong kula pengen kan mboten ngerti pejah kapan, pejah umur piro, waktu aku pejah sugih apa melarat kan mboten ngertos. Ngono lho, siap-siap. Iku hebate surat Ikhlas. Pun mboten kula dawak-dawakno. Dawe Kanjeng Nabi sapa mbonge salat ba'dane maghrib sakliyane ba'diyatal lho nggih. Sakliyane ba'diyatal maghrib iki salat 6 rakaat berarti 3 salaman. Ora diganggangi ngomong sing elek. Ora diganggangi ngomong sing elek. Ngomong sing elek ku ya apa? Salat mbek kancane lagi assalamualaikum oleh 2 rakaat singgul-singgul kancane. Wong ngerti ku lho, ngentut kok diterusno. Niki ngomong elek ngrasani wong. Mboten diganggangi ngomong elek. Yo ngomong elek sampean nggih ngerti dhewe. Ngomong elek ku piye? Ya bangsane ngrasani, ya bangsane meso. Nggih. Antarane 6 rakaat niku lho nggih mboten diganggangi ngomong elek. Nggih. Salat 6 rakaat niku nggih ganjarane atau nilainya padha ambek ibadah 12 tahun. 6 rakaat tok niku lho nggih padha ambek ibadah 12 tahun. Niku berarti sak rakaat padha ambek 2 tahun. Nggih. Sak rakaat padha ambek ibadah 2 tahun. Mulane ya ojo aras-arasen nggih. Sak badane salat maghrib sampai dumugi wektu isya. Niku pitakone rak fadilae napa yai? Fadilae salat awabil. Nek niki wau 6 rakaat monggo, sampean 6 rakaat monggo. Nek 6 rakaat ben nutut wektune surate sing pendek-pendek mboten napa. Kuliah ping 3, surat Ikhlas ping 3 pamane nggih. Kok ping 3 to yai? No, ya wis gak nek mbok nyang ya pisan gak apa-apa. Mboten napa-napa. Ngono iki. Dadi tambah kathah tambah apik. Lah nek pengen sing cilik-cilikan ya monggo pisan nggih.
Wa Ibnu Nasr niku ingkang nyeritaken hadis Ani bin Umar saking Abdullah bin Umar man sholat sita rakaatin ba'dal maghrib qabla ayatakalama ghufira lahu dzunubu khamsina sanatan. Niki wau sing kula terangaken 6 rakaat salat awabin dilakoni sing ikhlas niku sami kalih ibadah 12 tahun. Terus niki masalah fadilah malih ingkang nyeritaken Abdullah bin Umar bin Khattab nggih. Nyeritaken sapa sing sembayang bar maghrib nggih 6 rakaat sadurunge ngomong apa-apa. Sadurunge ngomong apa-apa. Kados pundi sadurunge ngomong niku ya mestine nggih salat maghrib terus wiridan bar wiridan terus ndonga salat ba'diyatal maghrib. Sabadane badha maghrib langsung aja ngomong apa-apa. Wis ora usah ngomong apa-apa mbek jejer kanca ya gak usah ngomong. Langsung wae salat 6 rakaat niku jaminane dosane 50 tahun di ngapura nggih ufira lahu dunubu khamsina sanatan dosane 50 tahun di ngapura Allah iki ganjarane salat awabin dosa napa yai nyolong-nyolong ya di ngapura yai dosa ngentit ya di ngapura yai mboten sing di ngapura niku dosa sing hubungane kalih Gusti Allah nek hubungane kalih menungso tidak bisa diampuni selama yang bersangkutan tidak mengampuni lho tambah abot lho Bu dosa padha-padha kanca niku. Nah, dosa tengene Gusti Allah pokok njuk ngapura sing ikhlas ditampi Gusti Allah. Tapi nek padha-padha menungso, wah ya kudu njaluk halal, njaluk ngapura. Nek dosa niku sipate nyolong, ngentit, mendolimi, barange kudu dibalekno. Nggih. Nah wis kadung tek ya ijolono. Kadung tek ya ijolono. Niki para ibu nggih salat awabin. Nggih menawi enten nggih pengertian bagaimana fadilah. Niku biasane amalku tambah semangat. Amal tambah semangat. Nek mboten roh fadilah iku kudu rasa-rasen nggih. Ya niate sing lillahi taala ngoten mawon, tapi nek semur fadilah niku ora wis tau krungu rak marem apa nggih. Tau krungu rak marem, mantep rasane. Nggih pancen wong sak tingkatane kula sampeyan kabeh iku tingkatane wong ahli syariat. Wong sing ahli syariat niku amal ibadahe biasane isih arep-arep imbalan. Nggih. Nggih pokoke niati mawon sing lillahi taala. Nggih teng jero ati ya ngono lillahi taala. Pun saniki mengenai salat tobat niki para ibu lan para sederek niki sami mawon kalih salat lel. Salat lel niku nggih ya salat hajat ya salat tobat nggih niku termasuk salat lel. Mengki teng mburi kula terangaken. Iki monggo kita maca hadise salat qobliyah ba'diyah nggih. Salat qobliyah ba'diyah ku sepira to nggih. Imbalane ku sepira nggih.
An Aisyah nikma suratani huma yuqra'ani fi raq'ataini qoblal fajri qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Niki salat sadurunge fajar, sadurunge salat fajar. Salat fajar maksudnya salat subuh. Sadurunge salat subuh niku ingkang sae surat sing diwaca Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat sing pertama. Rakaat yang kedua Qul huwallahu ahad. Lah iki seneng aku iki. Seneng aku. Qabliyata subuh. Ya ayyuhal kafirun kali Qul huwallahu ahad. Salat qobliyata subuh, salat qobliyata subuh rong rakaat niku langkung sae katimbang salat tahajud walaupun rakaatnya lebih banyak. Rakaatnya luwih akeh. Nggih, salat tahajud niku sepiro ganjarane mengke teng buri niki dereng kula terangno. Di salat tahajud dalu niku lho niku walaupun 10 rakaat utawa walaupun 20 rakaat niku dibanding ngambek salat qobliyata subuh niku isih utama qobliyata subuh. Wis nek ngono gathik tahajud e wis. Lho. Kok ngono? Daging wedhus sitok nggih. Ambek daginge dara. Iku gizine isih apik nggih, daginge dara. Daging wedhus situk ambek dara situk iku gizinya masih lebih baik daging dara sitok. Mau sampean milih wis dara wis gathik wedhus ngono. Bae ngono. Wis saiki pilihan nakal peweh dara sitok ambek wedhus sitok pilihan. Mosok sampean milih dara ngoten. Nggih anu nggih sak wedhuse sak dorone ngono to. Iki semantun iki tahajud walaupun rekatnya lebih banyak dibanding ngambek qobliyata subuh iku fadilah isih gedhe qobliyatas subuh walaupun mung 2 rakaat. Niki aja terus wis ngono, wis qobliyatas subuh tok wae. Lho aja ngono. Wa Abu Dawud wa Tirmidzi an Ummi Habibah man hafadha ala arba'i raka'atin qabla dhuhri wa arba'a raka'atin ba'daha haramallahu 'alan nari. Niki kula waca niku kesane menambah semangat iman-iman awake dhewe wis tuwek ngono lho. Arek pirang taun. Nah siap-siap niku wis tuwek ngene siap-siap yo gak suwe. Sapa dawuh Kanjeng Nabi sing ngreksa 4 rakaat sadurunge zuhur. Sadurunge zuhur kuwi sing 2 rakaat sunat muakkad. Sing 2 rakaat ghairi muakkad. Muakkad niku kukuh iku kuat. Kesunatane kuat. Sing 2 rakaat ora kuat. Ning wonten hadis niki papat niku bareng-bareng.
Biasane klonjengan nek qobliyah pinten? Alih, lah kok ditambahi bar ngaji ku ditambahi. Ya, iku ping 4. Sapa wonge ngreksa 4 rakaat sadurunge zuhur lan 4 rakaat sakbadane zuhur, haramallahu alan nar, wong iku terhalang masuk neraka. Alhamdulillah. Nggih. Terhalang nggih. Dialing-alingi Gusti Allah masuk neraka. Yai mboten biyen-biyen diterangno yai. Nah iki pitakone awabin takon fadilah, ya tak terangno fadilah. Ba'da zuhur aja sok ditinggal. 4 rakaat sadurunge 4 rakaat sakbadane. Wa tabarani abni Umar man sholla qabla arsy al-asri arba'an haramallahu alan nar. Masyaallah. Sapa wonge sembayang sadurunge asar 4 rakaat. Badane mboten. Badane mboten nggih. Badane asar mboten. Haramallahu alan nar. Diharamaken Gusti Allah masuk neraka. 4 rakaat ba'dal asar. Qoblal asar. Nek sabadane asar ya napa? Nek badane asar panjenengan kok ketinggalan. Mlebu musala imame wis ning pengimaman. Mlebu musala imame pun teng pengimaman. Niki sampean mboten pareng salat qobliyah mboten pareng. Nggih. Nah, salahe kok keri. Tapi mlebu musala, mlebu masjid nggih berarti jamaah, lah kok imame wis ning pengimaman. Nggih langsung nderek salat asar. Ngoten. Badane wiridan sampean ngadeg dhewe salat 4 rakaat niate qobliyah. Adik kodoan yai mboten usah kodoan. Nggih. Usoli nggih munine piye nggih qobliyatan. Lamun sabadane yai mboten napa krana wau terhalang. Wau nika udur mergo keri terhalang qobliyah. Mangke diganteni badane asar mboten napa. Lah turene jari-jari mboten pareng yai ba'dal asar salat sunat. Nggih mboten pareng. Sing mboten pareng niku salat sunat mutlak. Salat sunat mutlak utawi asline ba'diatal asar. Mergo ba'da asar mboten enten salat sunat. Upamane ba'dane salat asar kok enten grahana. Enten grahana matahari. Mantun salat asar mboten napa-napa salat grahana. Sebabe salat niku jenenge salat sunat dzatis sabab. Dzatis sabab salat sunat sing gadah sebab ana grahana dadi pareng. Sing mboten pareng ku salat sunat mutlak. Salat sunat mutlak niki salat sunat sing mboten gadah waktu sing ajeg, nggih mboten gadah sebab. Nggih mboten gadah sebab niki salat sunat mutlak niku mboten pareng. Kaya dene ba'da subuh. Pamane Bu sak badane salat asar dia ngantos kundur dateng dalem bayangan wau salat asar ten masjid jamaah
kondur teng dalem. Pengen sembahyang wau beto dompet. Biasane wong wedok ku gak tahu ketinggalan dompet. Mbok isine apa wae. Nek mboten dompet ki tas cilik ku mesti. Lah padahal tas cilik sampean niku enten isine gelang emas, enten isine arloji, enten isine HP. Nggih. Tertinggal teng masjid. Terus sampean balik teng masjid malih badhe goleki tas sing keri. Nggih. Sampeyan mlebu masjid niku nggih, mlebu masjid pada sapa-sapa sing mlebu masjid disunatno salat tahiyatul masjid. Dadi sampean baswat asam mlebu masjid niki kenging salat tahiyatul masjid. Niki sebabe salat sunat sing duweni sebab. Sebabe napa? Sebabe mlebu masjid. Niki barasar nggih kenging, nggih. Barasar nggih kenging. Nggih. Bu pitakon sampean ku aneh-aneh. Engko enak pitakon ngono. Tapi engko ku jawaban engko. Yai badane anak dinikahaken bapake mati niku nikahi batal napa mboten? Aneh-aneh takon sampean. Yai nggih. Kula nek duwe dulur ngono. Bapake mati nggih. Niku terus anake niku dinikahaken. Pung-pung jenazah bapake sik enten. Sadurunge dibudalaken diakati. Niku akate sah napa mboten? Ya Allah, takon kok norono ngene. Tapi ya apik jenenge takon. Pun niki mengki mawon kula jelasaken sing panjang. Niki kula tutukne dhisik salat sunat. Terus enten hadis ditangken Imam Ahmad, Abu Dawud, saking Abdillah Al-Muzanni. Sallu qoblal maghrib rakaataini liman syaa. Qoblatal maghrib iku ana wong sing geger. Geger gak ana salat qoblatal maghrib gak ana. Gak ana. Nggih, gak usah, gak perlu salat qoblatal maghrib. Enten sing kandha ngoten. Nggih. Sing boten enten niki salat sunat muakkad. Salat sunat muakkad. Salat muakkad niku kesunatane sing kuat niku jenenge muakkad. Nek salat sunat biasa pareng rong rakaat, ora patang rakaat. Niku dawe sallu salato kowe kabeh qoblal maghrib nggih rakaataini rong rakaat liman syaa kanggo sapa-sapa sing gelem. Sapa-sapa sing gelem ku tegese ora kuat. Nek gelem ya salato, ora gelem ya ora apa-apa. Nek gelem napa goleh ganjaran ya mesti to, mesti oleh ganjaran nggih. Lah nek kok gak apa-apa niku terus pundi Yai? Nek mbok lakoni tetap sunat, nek mbok tinggal ora makruh. Paham? Mbok tinggal ya ora makruh. Siji kapane sing muakkad niku wau. Kapan mbok lakoni ya oleh kesunatan, nek gak dilakoni makruh. Makruh iku dilarang. Tapi yo gak sampai ana siksane, dilarang. Dilarang ku nggih elek mesti mawon. Man sholat ba'dal maghrib rakaataini qabla ayatakallama kutibata fil illiyin. Sapa sing sembayang bar maghrib sadurunge guneman
iku ditulis ning gone swarga sing dhuwur. Nggih. Badane salat maghrib. Saking Imam Bayhaqi saking Hudzaifah ajilu rakaataini ba'dal maghrib liturfa'a ma'al amali. Agi-agi salat 2 rakaat sak badane maghrib. Tegese salat maghrib mangke niku terus wiridan, bar wiridan rampung dan cepet salat ba'datal maghrib. Iku cepet-cepet nek maghrib. Sebab napa kok cepet? Wektune maghrib isya niku pendek. Nggih. Siji ba'datal isya. Nggih. Pengen salat qobliyatul isya dhisik 2 rakaat. Terus salat sunat napa salat fardu, terus wiridan. Bar wiridan wis engko wae ba'datul isya engko wae. Gak apa-apa. Ora kudu cepet-cepet, mboten. Soale waktu isya panjang sampai tekan waktu subuh, nggih panjang. Pada sang kuwe sebab apa? Aku mau wis ngliwet tapi durung gawe lawuh. Bapake mesen njaluk dibakarno terong. Dipecel nganggo sambel santen. Aku durung bakar terong, wis aku tak bakar terong dhisik gawe sambel santen ngladeni bapake. Kenapa? Mengke salat ba'diyah mengke dalu. Nggih. Luwih sae nek pancen yakin saged tangi dalu, badane tangi tilem, ba'diyah dhisik. Wis 2 rakaat, terus salat hajat. Salat tobat, salat napa niku. Niki jenenge salat tahajud. Tahajud niku salat sunat sing dilakoni ba'da tilem. Nggih. Nek dereng tilem masa sampeyan niati tahajudan ya tetep ora tahajud. Sampai nglakoni ba'diyatal isya bar tilem jenenge ya tahajud. Mboten perlu diniati tahajudan. Nggih. Jenenge tahajud dhewe. Sampeyan salat hajat sak badane tilem jenenge salat tahajud. Sampeyan salat taubat nggih. Taubat badane tilem jenenge nggih tahajud. Salat witir sak badane tilem jenenge nggih tahajud. Salat tasbih sak badane tilem jenenge nggih tahajud. Nek ngoten tahajud niki salat sunat sing dilakoni bar turu tapi turu bengi. Nek turu bedhug niku jenenge sanes tahajud. Bar turu bengi. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idang sorofa min sholatil maghrib yadkhulu baitahu fayusolli rakaataini sumayakulu fi mayat'u ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik. Kanjeng Nabi sak badane salat maghrib wonten masjid niki terus kondur wonten dalem niku salat 2 rakaat. Nggih, salat 2 rakaat. Dungane ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik. Ya muqallibal qulub, duh Gusti ingkang molak-malikaken manah, sabit qalbi pengen tetepaken manah kula ala dinika ing atase agami panjenengan. Atiku molak-malik Bu, molak-malik. Kadang-kadang isu Islam sorene kafir.
Naudzubillah. Kadang-kadang sore Islam esuke kafir. Atine iku kaya dele ngoten lho. Nggih. Isuk dele sore tempe. Nggih. Sesuk-isuk tempe bosok. Mben wis dadi sambel tumpang. Iki molak-malik ngoten iki. Molak-malik. Pengen tetepaken ati kula wonten agama panjenengan. Nah, niki nuduno salat sunat niku sing paling sae teng griya. Nggih. Salat sunat niku sing paling sae teng griya. Napa sebabe luwih primpen? Ibadah-ibadah sunat niku sing paling sae dirahasiakno. Nggih, sing paling sae teng omah. Soale teng omah niku primpen. Kapane primpen atine gak bronto dilem wong, atine gak bronto disawang wong. Nggih. Nek ati niki dilem wong kadang-kadang sok ora kuat. Nggih. Bareng ora kuat akhire seneng dilem. Nek sing seneng dilem akibate dadi riya. Nggih. Riya. Nah iku sampai kanjeng Nabi dawuh salat sunat iku luwih bagus ning omah walaupun ning masjidku iki. Masjidku iki niku masjid Madinah. Dadi salat sunat niku luwih apik teng griya nggih dibanding kalih masjid walaupun teng masjid Madinah. Para ibu kula terusno niku bab salat sunat. Bukhari, Muslim, Tirmidzi, Ibnu Majah saking Abu Hurairah niku wau nggih balik salat ba'dane maghrib salat napa wau awabin. Saniki isya wasakhani anhu sholaitu ma'an nabi rakaataini ba'dal isya. Qala Nawawi fil Majmu' yusanu rakaatani qoblal isya li khabari baina kulli adzanaini salatun wa qala aidan fihi yajibu fi sunati dhuhri at-ta'yinu billadhi qablaha awilati ba'daha wa illam yuakhir al-muqaddimata bakadha kullu sholatin la sunatun qablaha wa sunatun ba'daha. Napa artine? Menawi kula pengen sembayang sunat qabliyah ba'diyah niku wajib menyatakan qobliyah ba'diyahnya, wajib menyatakan, wajib negesno nggih, negesno jek gak paham wajib jelasno qobliyah atau ba'diyahnya. Pun salat sunat kok wajib to yai? Kula sampeyan kabeh salat sunat usolli qobliyata dzuri lillahi taala. Kula sampeyan wajib takbir napa mboten? Wajib rukuk napa mboten? Wajib iktidal napa mboten? Wajib sujud napa mboten? Nah, wong salat sunat kok wajib. Iku lho. Salate salat sunat tapi protolane kok wajib. Salate iku lho kabeh qobliyata dzuhur iku sunat nggih mboten? Salat witir iku sunat tapi nek diprotoli wajib kabeh. Takbire wajib. Maca Fatihah wajib. Rukuke wajib. Iktidale wajib. Sujude wajib. Lungguh antane sujud loro wajib.
tahiyat wajib, salam wajib. Niku dos pundi to Yai? Kok mboten mudeng ngono niku. Lah ya butuh salat sunat sunat, nah diprotoli kok wajib. Wajib niku Bu. Enten wajib, wajib niku suwalike haram. Nggih. Enten wajib niku wajib lisihah. Wajib lisihah. Nggih. Wajib lisihah. Aku sholat zuhur iku wajib. Nek ora dilakoni haram. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amina fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani rabbi bi barakatihim wa dinal husna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansani ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.